menawa entuk ganjaran aku lan kowe mesti kelepetan. Utu, bagian utu. Wah, iki ana ta? Agene Kang. Kali. Agene Kang. Bar munggah pendopo Kabupaten Pati njuk bagian. Sithik-sithik nak rata. Ora apa iki. Duh. Jaluk bagian lho. Ngono. Ya. Dadi kowe iki mau do ngenteni aku. Yen upama sampe rata kandhani lali kok. Ngenteni aku munggah ing ndopo Pati njaluk ganjaran. Kowe arep do njaluk bagian. Jaluk bagian. Mesti tak dumrot. Iki jenenge apik tenan. Aku iki ora arep menang-menangan. Nah, Loro carane wong njaluk ta ora? carane piye? Njaluk kok tangane angger poanong cangkeme angger pating blengok. Lah terus piye, Kang? Ndadak. Wah, Aduh. No. Kene. ini lho. Baris. Lah opo ora kowe iki? Ganggu aku kan. Kowe iki butuh bagian ta ora? Lah kula pun wareg nggih pun kersa jenengan arep dibagi ya matur nuwun. Kene ora tak enteni ngono ae. Ora buta mikir. Dadi yo Tangane matong. Betul dijarik kok akeh dhewe. Tangane matong. Nggih. Iki cocok. Ketiban apa to iki? Carane njaluk tembunge Kakang Sumali, aku njaluk bagian ganjaran. Kage bareng. Kakang Sumali, aku njaluk bagian ganjaran. Kakang, Ora nganggo kakang. ora nganggo kakang wis ora nganggo. Goblok kan iki. Baleni. Kakang Sumali, aku njaluk bagian ganjaran. Terus lah wong aku ora patek. Mbok tombo saiki. Saiki Tenang. Ndangan. Iki lho do tambani. karepe piye karepe? Malah Jaluk ganjaran wis dikondodo, dikondanga wis manut kok malah dicoli. jenenge menang-menangan. Lalu Menang-menang. apa? Lalu apa? Jaluk ganjaran. Dadah. Kok angel kok. Satu tupi. Lah nek kok Pak Brus nek kok ora. Iduku wis entek. Oke, alhamdulillah. Iduku wis entek. Ora metu. Ora metu. Sang metu malah krongkolan. Omongane baleni kaya mang. Kakang Sumali, aku njaluk bagian ganjaran. Tombok saiki. Saiki Tenang. Sabar. Lho, perkara niki opo to, Kang? sampean piye Kang? Apa? Sampai kita rata elingne. Biyen ku njaluk ganjaran nang kene Kabupaten Pati. Lho sampai buka oleh Kabupaten Pati. Aku njaluk bagian kok mbok idoni, mbok ida-ida. Iki piye? Dente. Isine do manas-manas hati ae. Kok iso ngono Kang? Aku biyen enak meneng dombo ukre-ukre. Dombo ajani, dombo ucucuki. Njaluk ganjaran ning Pati. Ya pancen aku sing ajani. Kowe tak turuti. Bareng tak buktekno aku njaluk bumi budak kulon negara. Ora diwehi ning disemayani. Watakku. Watak
Kakang Sumali. Lah wong aku kok disemayani Lah aku. iya. Aku mau. Terus piye, Kang? Ngene. Piye, Kang? Kene. Kowe rene. Kakang Sumali. Ora kokang kakang. Ora. Kowe tak takoni. Ngene iki kepetek jarae mak entek engko. Upamane aku ditempiling wong rasane ati piye? Mak ratap. Ratap to. Ratap. Pedes perah. Kowe trimo ta ora? Karek sampean trimo monggo. Piye? Kowe iki lho. Ora. Kowe iki. Kowe iki piye takoni? Ya, trimo ora trimo. Wah. Nah, ya ngono. Ning ndopo aku mang ditempiling wong to. Sampeyan ditempile. Kowe piye? Kowe Kowe piye piye? wani apa ora? Karek kono akeh apa sing akeh ya ora wani aku. Ya. Kowe adepi kowe kan. Wis, aku ae, Kang. Itu terus. Piye, Kang? Aku ditempiling karo patih. Yen wis tepile karo patih to aku. Aku ngamuk-ngamuk ditempiling patih. Gawani mati ta ora? Ya wani. Bumi buta dikukui mati. Ojo tinggal. Terus copot-copot klambi ki ana apa Sumali? Ah, Geng. Sing nempiling aku pengen roh. Geng. Wani ta ora? Ayune wong elek cah. Lanang. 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 Asem. Lanang kowe. Wani ora. Wani. Sapa kowe? Aku wong. Sing arane kowe onde sapa? Asem. Kowe iki ngadepi patih. Tangane, Kok tangane. omonganmu soro banget. Bah pateh. Bah kami tuwa. Bah bayan ora urus. Lha kowe iki waras apa edan? Ora edan ora waras. Apa? Ngamuk. Wani ngamuk iki perkarane apa? Perkarane. Heeh. Apa kamu? Tah. Perkarane. Ganjaran ora mbekno. Kak, mbek temile. Sapa? Kakang Sumali. Wah. Ki lho wonge. Tempile ngantek abang. Oh gak dadeh. Ora dadeh. Nek ngamuk. Lah ora dadeh kok ngamuk. Ora lara ning atine sing lara. Atine loro. Ora. Aku yo melok kesetrum. Lah nek atine lara ya ditambakno. Lho kuwi ditambakno ae, Kang. Rasane ngamuk. Kowe bolok kene apa bolok kono? Bolok kene. Kowe iki piye? Aku bolok kene lho. Lah ya nek bolok kono, kuwi yo mbelani kono. Lah yo bilang iki. Lah iya. Lah yo Lah wis. njur saiki karepmu apa? Lambok kok nakoki kowe tok. Aku yo ora ora. Bingung aku. Oh, bocah Wani, koclok. wani. Bingung. Kowe ngerti ki apa ora cah? Ngerti apa ora kowe? Kowe ngerti ki apa ora? Ngerti? Dalan. Patih Haryo Kencana. Wah. Iki lah ragek saiki. Oh, Biyen kowe doro ora. dalang sapa nyono. Dalang sapa? Dalang kiri. Ora kuat bodhok nek ora ditanggap. Nah, Bareng dadi patih rong dina mlebu. Walah. Lho Sumali kok ditempile. Lah iya. Ora roh wong laling doyan wong ora. Nah, kondange Sumali apa? Lho, aja Sumali iki lho nak mbok pangan. Gajah agak laling. Aja. Eta mencap. Atiku lara lho. Aja. Dari seno. Sok. Iki kelaling. Maju. Lah, jota selo wae. Sumali, Ayo. Hah, aduh bilang. upama lara atimu monggo. Ning sing ninggalke tata trap sila ki kowe.
upama kowe ning pendopo kuwi kanthi alus ora srawean tanganmu, ora muncrat-muncrat idumu, ora sora tetembunganmu, mbok menawa aku ora bakal cengkiling lan kowe. Kabeh iki sing miwiti kowe. Aku ngerti. Yen to sing bisa mupu sayembarane Yayi Kembang ngrubuhke Randu Gumbala iki kowe. Aku go kelingan. Nah, ora ana pirangane penggede sing bisa mung kowe. Merga saka karosanmu Randu Gumbala sing kok tebang kok pundak jur kok uncalke mengalor parane wong-wong kae padha ngarani dadi Desa Ngrandu iki merga saka kadegdayanmu nanging mbok yo kowe iki eling to Li Sumali sing duwe lelabuhan iki ora mung cukup kowe penggede Selawesi uga duwe lelabuhan penggede Jiwanala uga duwe lelabuhan mbok yo sabar nyebar godhongkara sabar sawentara pati rampung memangun mbok menawa bumi butak bakal dipasrahke lan kowe. Dadi patih rong dina omongane pintere ngene. Kaya banyu ceret tarcur. Cangkemmu. Ayo cangkemmu dhewe. Lah wong aku kok dikandhani. Aku iku ora buta mbok wenjang. Ora buta mbok sekolahi teh patih. Aku teko ning pati njaluk bumi budak kula negara. Kuping merungono. Bumi budak ora diwenehno, pati digawe. Pati digawe. Krungu kuping. Rese. Nah supaya ono. Pancen wis kok temoho. Lungamu saka Klaling kowe ngejak para bebau-bebau petinggi-petinggi sak kiwa tengene Klaling. Neng semono prajurit pati ki tanpa wilangan. Nek nganti kowe wani tatanane pati, kowe salah. Wong salah kuwi bakal seleh, tundone bakal tumpes. Pati digawe.
Aja dhuwit dikangelan. Yen musuh coro-coro sing gedhe samene. Ya. Marane ora coro. Apa? Arep apa?
Jagone tak Kau tuh mana berkurang? Hei! Aja beso. Ini. Yo, Beso ora tak kebiasaan. gak ngono ah.
Ya asap. Kulone kecepet. Wah. Asap kecot. Nanging aku yen durung blundung Islam. Aku ora bakal tuli bali mati. Kaya ngono maju sajake. Ayo, iya tua. Cukup. Sawangin aku wis. Yo. Sorry bro. Siapa itu? Iki salah. Kancane dhewe. Kalau ana manuk, tak kira aku yo manuk. Manusia, peteng. Kalau manuk. Anu ende. Ceklak, pluk kutuk. Baleni. Syukur. Jujune. Apa? Piye? Ana tutupe. Meleset to. Jujune. Kaki bedil. Ora sak.
ana ngandani. Wes kok, aku tak mati langsung ayo. Moh. Piye? Ora. Ana bener. Mertone entek. Cek, tuku 2 kilo. Iki lara penuh sasaran dodone gak mati. Bokong, Bro. Bokong ae. Bokong empuk mo. Duwe iki. Yo. Napas. Waduh, mana yang terluka? Walah. Aku mati. Mas. Mana yang ora? Kancaku rada umat. Ayo, piye? Yen kowe dene kapesan neh. Aja nganti kesuwen coba matur ki. Sawangan iki, Aku ngerti. Nek ngerti yo. Tampane serakin yang nyawamu. Aku ki mau bular kowe. Oh, tak kembali. Yo. Sing bantu asih. Wes ah. Lu percaya yo, bukan terus. Separuh ah. Tilit. Campur. Aduh. Abang ah. Sayangku. Aduh. Stop. Mundur. Atrat. Lah. Oh, gini. Oh, apa ini? Lihat lah. Kenapa kan ada? Ambune. Aduh. Bentar aja. Aja kadi. Ayo bocah cilik. Ora kok bangsa. Jo cekek iki. Gak iso nganggo gilungan. Gilungane gene. Gilungane kaya raja jokar. Mati. Wiyo, apa?
Bodine kene kayak gitar Spanyol. Lagi wah. Mateni. Jol, apa? Bokonge kene. Alamak. Kene kan tidak wajar. Apa? Mbok. Ya. Hei, suaranya merdu. Wayu iki. Wah, percaya iki. Sekate aku. Dek. Ora gelem, Jol. Ora gelem kowe, Jol, Dek. Jajal kowe. Alah, nggodho sampe tok wagu. Piye? Sayang. Padha wae. Dek. Goblok. Apa? Dek. Kowe penak. Arep metu ra dadan bari. Bareng aku. Apa? Ngene masamu ra isin apa kok. Woi, aja isin. Goblok disoting lho isin apa kowe? Kowe soting ra panem seneng. Gene. Ra aku ra geblak ati. Kok iso? Kok iso mam geblak iku? Ya Allah. Apa? Roke nyanyi. Lho. Roke bayani bojone Tata. Bojone sapa? Tata. Daepo. Apa? Bayani bokonge ning jare. Bokonge gene. Lah ya. Ketoprak kowe ning ngene barang cah. Mateng aku gene. Sumuwe rampo. Wedok kowe. Kok wedok? Lah. Wedang kula ora guyu dhewe aku ora. Ya Allah. Guyu terus. Ora guyu piye ora iku dhewe kudu guyu kok. Aja kowe karep penak. Wah, omah opo? Adik. Syutingane pateni siji lu ae, Cah. Sing iki dipotong ae, Cah. Wah, iki kaset dadi mati aku. Kok iso? Pas aku keluargaku ora nganesu apa piye? Kok iso nesu? Ini lho, Mas. Iya. Ini lho. Sik. Hei, aku urung roh jenenge, Mak. Jenenge sapa? Sarini. Masa Sarini ndek brengas? Sarini kepanasan rambutnya tukul. Ya Allah. Hei. Apa? Aku ambil gambar ini piye ta, Mang? Asline ora ngene iki kok. Apa iki? Apa? Susu. Biasane ngene taline kolor yo. Ki talene karet pesen dulu. Ora iso bukan aku. Sumpah kowe delok ayu tenan kowe. Ayu apa kaya blekok iki kok. Para apa? Para bapak-bapak. Sing halus ya? Para ibu-ibu. Yang ngeten iki gambare Bakti Kuncoro. Ya. Ana sing stres. Sapa? Aku. Asline jalukane kalau cocok. Kowe marang ngono kok. Roke bojone dikene aku malah ngene. Rok ngepir kabeh. Kene lho, Mas. Nggih. Jogetan golek hiburan ning gone panggung raya. Ayo ngibur sedina suwengi. Terus Bakti Kuncoro aja ngantek ngecewakno. Ya ora. Ado-ado saka Gunung Sari. Batangan Klagen. Ya, balik di Gunung Sari Klagen. Batangan lah. Ya iya, ayo do panjer. Panjer. Jogetan sih, Mas. Iya, bener. Tak jogetan iso kok ora iso. Kowe iso joget. Dik. Ayo, Dik.
wong panggung